Oke, kamera roll. Action. Yo, piye guys, iki acarane apa saiki iki? Iki bongkar harta karun iki. Bongkar harta karune yo. Oh, iki iki kangge kanca-kanca wis tak siap nek kabeh iki. Bongkar harta karun. Nah. Iki kok yo ucapan terima kasih nek guys ya. Tetep yo guys ya. Ucapan terima kasih tetep. Iki kangge pesenane sapa guys? Kayu iki guys. Iki sudah sekitar hampir 2 tahun yo guys ya. Lebih ya, lebih ya. Ini mau digergajikan. Untuk pesanan kakak kita yang ada di Nganjo ya. Nganjo sekarang kerja di Malaysia. Iya. Aku lali jenenge yo. Dek iki di DP 10 juta kowe. Oh, DP 10 juta. Oke. Kayune iki, guys. Jadi langsung tak bongkarne iki, langsung ngene iki. Diukur, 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 diukur. Diukur piro? Piro, guys? Sik nek motor. Nek motor. Das, ndek udah sebentar anone. Das sebentar apa nih, guys? Oke. Oke. Satu fan kowe mau. Oh, kok mau ngono ya? Oke okay, yo. Aku yang slip-slip nih, bakal gampang slip-slipan yo. Oke. Okay. Karo kanca dhewe yo. Pesen 50. Pesene AA piro, guys? 4 iki. Pesene AA 3, guys. 3. Tapi awake dhewe kadung kanca. Pesene 4. Kanca plek. Kanca kentel yo. Iki. Iki langsung digaji iki, guys, yo. Digaji. Adiknya awake dhewe wis oleh ukurane. Langsung dikerjakan ya guys ya. Jadi Mas sing nang ngajak mau aku rung ketemu tapi ujung Mas Mbak. Oh Mbak toh? Iya Mbak. Wis tanggung saudara. Ngono ya. Ngono kuwi. Ngono ya. Kayune golek-golek ini guys ya. Langsung tak bongkar. Ini sudah hampir 2 tahun ya guys. Yo. Belum digeraji menunggu pesanan Mbak iki. Oh, 2 tahun lebih nanti iki wis ngecas iki ngatasi karo sampean tok iku. Iki ngatasi. Wong abel langsung. Awake dhewe lek omong dulur kanca bola gitu. Iya. Dadi lek ta YouTube yo ngono kuwi malah golek ngono kuwi iki yo. Dadi yo keto to wajah kok polos lugu baik hati dan rajin menabung ngene iki. Jadi kanca-kanca iki sing lagi melihat channelku, ayo tolong di-share dibagikan agar kita semakin berkembang. Ngono ya guys. Tapi yo lek lek kaya skipen rapo. Skipen wis ora lho. Channel opo iki mek koyo ngene. Jajak delokan mek koyo ngono iki tiwong kaoke. Mare wis kelet karo lemah. Iki sange suwene, tapi tenang lho ya, iki ndak busuk lho ya. Ndak. Kayu ndak bakal busuk. Kayu A34 kok busuk iki. Ndak bakal busuk. Iya lho guys. Selama menit iki Mas aja ndak bakal busuk lho. Ndak. Nah, semprot. Disemprot guys. Semprot ilang ilang. Apa guys? Oke nyemprot guys. Apa kuwi? Heh. Aja nyebut produk. Oh iya. Oke, iki sudah 2 tahun kita potong, ini sudah kering. Nah, jadi iki kenapa kok toh guys kok ndak langsung digeraji kok hanya dibuat gelondongan seperti ini. Karena kayu ini harus kita nunggu kering. Ngono ya. Memang nunggu kering. Nunggu pembeli sambil nunggu kering ya guys ya. Ora karena berat. Karena berat cara. Karena berat gitu. Apa beban hidupmu terlalu berat no piye? Kayak bocah kae mesakne guys. Melu mbok-mbok kualon. Bapak-bapak kualon. Bojo mek kur kono kono ndek kerja. Dek, tapi memang terpuruk deh. Mambengi timbangane dek balik luang turu nang kene. Terpuruk kayak kehidupan ini. Tapi ndak apa-apa nang kene. Mas. Piye-piye kehidupane piye, guys? Dek, lha kehidupan iki yo tapi nang kene wis tanggap saudara. Dadi mlebu nang kene wis ndak ada tiri-tiri ndak ada. Ngono ya guys. Kabeh bolok kanca bes ya. Dan iki woi. Iki pesenane sapa, guys? Iki sapa? Mas sapa? Tapi iki sik dalam kondisi belum anu, guys ya. Belum digosok, belum didempul, belum diapa, belum dipoles, belum di masih baru tas-tas gede-gede. Iki pesenane kancane dhewe sing ada di iki nanti aku lari aku Kediri. Wis lek bar nampa DP ya ngono kuwi lho. Kediri. Oh iya. Woi, Mas Mbak iki. Mbak. Oh, Mbak iki seneng Mbak. Mbak Nana. Mbak Nana. Mbak Nana. Mbak Nana. Umure 17 sik jomblo urung rabi. Jomblo urung rabi. Urung rabi. Pantesan sampean kok sehat. Iya. Ayo. Pedak lho, guys. Pedak to. Pedak lho, guys. Pedak lho. Lagi jomblo ya sehat-sehat lho. Lagi jomblone sehat kabeh, guys. Kenapa jomblo sehat? Karena hidupnya dekat dengan sabun. Ngono. Maksudnya dia iki anu. Gitu. Ya, ya rajin cuci tangan. Heeh. Rajin cuci tangan. Rajin cuci tangan, guys ya. Iki pesenane Mbak Nana ya, guys ya. Eh, jenenge Nana apa sapa ya? Informasi ngono video call golek aku, aku bener-bener kenal di dulu. Apane tak video call ra gelem malu-malu kucing sih. Ndak gelem. Ndak gelem. Weh. Kowe wong delok YouTube ora? Delok. Ah, ya kudu delok. Asline iki arep telepon gelem, cuma iki roh wajah ya awake dhewe munek-munek apa piye iki. Memang ya kebanyakan sing wis tau video call ngono kuwi. Ngono kuwi ya. Gejalane ya bibir pecah-pecah, tenggorokan kering-kering dan susah banget besar. Ngono ya. Gejala sariawan. Piye iki langsung dinaikkan? Iki langsung dinaikkan, nunggu pick up dulu ya. Nunggu pick up dibawa ke tempat penggergajian ya, guys. Oh, piro iki to? 2 meter selawe, guys, kidone. Nunggu cukup sih, An.
2 meter 25 hampir 50. Engko pucuk-pucuke kan enek bongkot-bongkot ngono engko di gua kan butuh ade 2 meter. Awake dhewe butuh 2 meter sing diketok 2 meter 50. Padahal iki butuhnya 2 meter. Makanya kita hargai mulai yang 2 meter ke atas ini gaya sama yang ngono kuwi. Aja omong sama mangkle amu aku ini harga beda kok sama kowe. Berarti pas kipas mumet wae. Mumet ta. Emang mumet. Oke, okay, pick up-nya udah datang. Oh, sudah datang. Kita naikkan yuk, guys. Oh.